Jebol ana wong sing wani munggah tekone dua pakaian.
Aku sabuk janur. Yen aku gabung karo kowe aku njaluk mapro sing gedhe. Sopo tenane? Aku Jim pacar lawe sing duweni pangloso ning gua Pati Ayam. Jim pacar lawe. Jim pacar lawe. Ning arep kamu padha yen aku teko topan kene iki ora wigati. Wong wigatine aku kepengin nyilih tumbak pacar lawe sing mapan ana ning kene gua Pati Ayam. Jebul kowe munggah ning ngene gua Pati Ayam kok kepengin akeh tumbak pacar lawe. Iya. Malah kuwi. Sabuk janur. Jembat rawe. Yen kowe kepengin akeh anane tombak pacar lawe iki gampang. Kabeh ono ning tanganku. Apa kowe njaluk ijol? Njaluk ijol sesaji. Nek njaluk ijol sesaji wujude apa bakal tak wujuti. Waton tombak pacar awake ngulungke karo aku. Aku ora njaluk sesaji, ora njaluk apa-apa lawan kowe. Apa njalukan? Waton kowe gelem kladeni lawan aku. Aku bakal menake anane tombak pacar. Ujug kowe iki jin. Aku sadeng menungso. Apa kelakon aku ladeni karo kowe? Sabuk janur. Senajan aku iki wujud jin, namun aku bisa kaya wujude menungso. Aku bisa kladeni kaya dene menungso sabuk. Nek aku ora gelem. Dan kowe ora gelem ora bakal kowe bisa duweni anane tombak pacar lawe. Ya. Yen pancen penjalukanmu kaya ngono bakal tak wujuti. Waton. Apa? Tumbak pacar awe kok penekke karo aku. Tenan? Kowe ora ngapusi? Aku ora bakal dulu. Sabuk janur. Iya. Maton iki tombak pacar lawe bakal tak urute karo kowe. Nek aku lagi Jembatan lawe. Mengko yen aku wis ngrawuhi gaweane. Aku ora lali karo janjiku aku bakal soko ning ngene Pati Ayam. Lan dene karo kowe. tenan sabuk janur tak umumi tembung. Ora ketok aku iki. Sabuk janur. Kali kok piye? Kenapa? Biyen kowe sayu ora. Sapa sing iso ngentukno tumbak pacar awe iku dadi mantuku. Ayo kok kaki kok sampean. Otos di. Ngemangkelno. Bentuk piye? Toprak njopek Iki wujude tumbak pacar awe, Pak. sik kok. Saiki wong telu padha entuke tumbak pacar rawe. Tumbak pacar awe iki mung siji. Dadine wong telu kok nggo tumbak kabeh iki mesti ora asli. Wong kakean cakep. Bola bali kok ngomong wae. Ayo kang sapi kuwi sing dikupu apa? Kalane Yen menungso omongane yo kene anakku wis mujudake tombak pacar rawe. cek ini mergo tumbak pacar awe iki sing duwe aku. Mula sing ngerti titikane ya aku. Sebab tumbak pacar awe itu ono tengerane. Tengerane iki lamun di garetake kulit krasa gatal ya iku tumbak pacar awe iki lho. Lagi jajal siji-siji. Arek ke. Aku jadi ide. Iya kowe.
Goblok gen kata. Aja. Mau. Hai. Belum kau ora. Ayo. Halo cukup. Pulang lo. Aku yo. Ayo, datang ini. Datang ini ya. Oh, jangan petan. Ora, tumbakmu palsu le. Palsu. Saiki dia. Surang-urang, gajah. Ya, telepon keluar. Acu paling ding. Tumbake acu ding. Palsu aku. Kowe yo padha wae ora asli. Anakku sabuk janur yang gawa tumbak pacarawe kabeh-kabeh yo dicoba. Nang padha wae nyatane wae ora ana buktine. Kau wong tumbak dandaan kok dhewe. Pacarawe iki tumbak asli. Dadi ora dandaan dhewe ngene-ngene iki ora. Dadi tumbak asli. Dadi ora asli ora anu. Ora asli. Buat ke? Buat ora asli yo. Asli kok jenenge asli ora. Ora ngono. Ora adus iki. Iki ketorot. Iki kok kenapa? Gua kabari saking. Assalamualaikum. Sampean apa no? Tak tulung. Cukup. Yo. Sampean. Ayo kali. Wong ngene iki tumbak ora asli. Wis ora. Jane iki ana perkara apa kok nganti perkumpul ana. Ngaten nggih, Ndara. London iki ra nibake sayem ngono. Merga napa bocah-bocah niki do seneng kalih Uratri. Anak iki Perkara iki santet merga ngaten nggih. Bareng do nglamar. Piyambake boten saged nampa siji lan siji. Terus sayembara. Sapa sing iso ngentoke tumbak pacarawe badhe ditampa dadi. Lah, tabeni kuwi betul. Ning iki dianggep palsu. Jarene kok Pancen iki sing asli, Pak Dik. Cukup. Perkara sayembara cukup sampeyan udah. Mergo ngajak temekok ora papan kene ana perlu. enten napa? Makupon karo Kadipaten Pati. Wonten napa Wonten napa? Perang kang gedhe kang tuwuh ora Pati kawon Serang guru rampungan.
Pati itu ora kuwowotan kawok ing Kadipaten Serang. Lah ing kono Kanjeng Adipati Tomdonegoro nganakake sayembara. Dene kepeng gedhe punya pati, aku ndak tanggung jawab. Marang sok sapa wae. Kang bisa cilik kendhat gedhe mateni. Sing kaping 7 gulung bandos Serang temokan pati digandal emas gedene sak lepek. Emas sak lepek. Kuwi sayembara. Niku nggih ngapusi. Ora mawas. Kula sagah, aku iki bakal sadar. Kula wis sagah. Yes, ora dadi apa-apa. Cepat. Cek pati tanggal gawe. Kok sayembara. Kowe dolen oke kula tak golek akal. Sapa payah ing pajak pun ngamuk ana ing Serang ana Gadya. aku kok pengen ketemu karo Dipati Serang. Terus telus mung aku Sampeyan aku nampa dawuh Kanjeng Dipati Pati cilike bondo gedhe mateni karo kowe. Opo sih koncorane dikotik mau. Ya, Kowe ngleboni sayembara sing Kabupaten Pati. rungokke ya. Aku teko kene goleki Gendro. Kowe durung tepung. Ya iki bawangane. Gendro sapi. Kowe saiki wis ketemu Adipati Serang Gendro Sepi. Apa kabar? Manut tak bondo, tak pliting, tak selingtung. Ampun kula Kanjeng Dipati. Sudahalan, Oh, kalaupun kowe bisa ngalahke aku, nanging yen kowe kuat nambal piantun sing Serang, aku bakal kowe. Cukup piantun kula Kanjeng. Aku jaluk urip. Aku penak eta. Barang wis dibondo melu. Aku yo melu sayembara abang. Abang-abang nak. kowe wong loro kalah karo aku. Sakwise aku dibondo karo suku Galang. Kowe ndadak melu. Lho aku ane.
Saatnya kowe sengah kalah. Saksenono. Ingat dina iki Gendro Sakti bakal manungkul ning kawan Pati. Gendro Sakti Ora kalah. aja kandhek jroning pancak. Buktine apa? Gendero minangka lambang oleh kapan serang bakal tak aturake. Gendro Sakti, apa cukup bendera minangka pralambang ing Kadipaten Serang? Saudara, sakwise aku menake gendero lambang ing kapan serang. Saben kala manasane pendak pisuanan aku bakal asok glondong arep-arep ana ing Kabupaten Pati. Kejaba nungkul ora bakal ngrewake. Babar pisan ora. Yen ngono Gendro Sakti, dina iki durung winanci pisuanan aku. Bahaya bali serang. Itu ganjaran. Nantuk ganjaran wis sak lepek, ora ketang seprapate. Sampean pek dhewe yo ngene. Kowe kudu trima apa sithik wae. Lho, yo aja sithik nemen ah, Kang. Yo Kang. Yo Kang. Ondang, jenenge iki wong jaduk. Iki wong jaduk koruk-koruk. Antase Kabupaten Prajurit sakmu nambane iso mbok kalahno ondang. Iki terus karepem piye? Sapa? Iya, Kakang Soto Galang. Iya lho, Dok. Piye? Sarene aku bisa mulung gendera jumbuh marang sayembarane Kanjenge Dipati. Iya, apa sing bisa mulung gendera Serang? Ngalahke Bupati Serang masak lepek Ganjaran. Iya, mula sareng aku wis kelakon mulung gendera Serang. Aku tak sowan kowe tak kandhani rek, Kang. Sik aku ndak kepengin nek ganjaran. Saiki aku tak takon kowe. Kowe tau ngadep Kanjeng Adipati apa ora? Ya kowe tau apa ora? Kowe ngerti ta ora pranatan Kadipaten Pati? Kowe kok wong cilik wani munggah pendopo. Kowe salah omong. Ngene iki apa? Kowe dipateni. Tenang to. Saiki kandhane kowe iki kok rono ngadep Kanjeng Adipati. Omong kuwi hati-hati. Kok kowe salah omong? Udah. Lho, awur aku sakit. Kowe kadung tak rewangi totoan roko. Ngene kan, mergo aku kira wong apikan. Aku iku wong sakakenan. Aku sakake kowe nek gembok rono mau mati ngono pikir sembarane kaya lah. Iki aku karepku piye? Kowe tak tulungi. Tulungi. Gendera iki ben aku sing gawa. Aku nek apa wis kulino. Ngadepi wong gedhe-gedhe aku iki kulino mergo wong sugih. Ngono. Engko nek wis tak rono kuwi oleh ganjaran tak nang wae. Timbang kowe dicangkemmu. Timbang kowe kok nek karek kowe pengen digantong yo penehne dhewe kono. Soto Galang. Kan? Soto, kalau soto
Iya kan? Tenan tau. Aku apa wani bojone kowe kan? Engko kowe sing nyuwun. Aja. Nah, aku lak kono kono. Wis sing kono. Mesti kanjenge rak ning anak jemaat ini. Ganjar. Masalah apa? Wis entuk masalah. Tak banyak kowe. Lah, aku bandaku yo wis. Aku sampe kowe. Cakeman. Kan soto. Meneng ae. Golek iki. Jajal aku rasakake. Ya ngene ya. Iki. Kowe tipe kerjaan kencong. Piye lah? Apa wong sing ora tau dinikani mati. Nah, kowe ora kaya aku. Lah, boso ora iso. Ora iso. Batur buta urip kabeh. Ya apa meneh kok luput. Lah, boso ora iso. Wong kok bolok. Ngene. Ngono tenggang. Iya. Jadi, ngono apa? Ngono wis untuk Mas. Tangan apa enteni kene ora apa-apa. Ya kan aku kare pakaian. Sampean kuwi wong gaduh gitu. Oke, wong gedhe sing padha percaya yen soto galung kuwi wong kondang. Ning sampean bekok. Sampean iki ngerti apa ora kelakuane Kakang Kramalaja. Aduh. Sampean iki piye kok goblok? Lali tenan. Aku wong jatuh bekok-bekokno. Sampean kleru. Ya kowe ajak si Kakang Kramalaja ngono piye? Ayo, lempang lan karo aku sing entuk ganjaran Kakang Kramalaja terus piye? Goblok. Ora ae. Watake Kramalaja saben ana ganjaran mesti manggon ngarep. Nah, ana gawe ora